Wis padha nglompok kabeh. Awakmu tak kandhani. Ya, apa sebabe awakmu tak lumpuhno papan panggonan kene iki? Iki mergo perintah Kang Amari. Terus karepe gak? Amari ngomong. Hat. Kanca kancamu lumpuhno ke prapatan kono. Entenono satek aku. Karepe apa aku ya durung ngerti. Dadi durung ngerti karepe. Durung. Lho. Coba takon ngono kan. Iki. Si aku melok takon bar awakmu. Takono tak jawab. Apa sebabe kanca kancaku kabeh? Kon ngomong lombok ana perapatan kene iki. Sak perlune apa? Saya aku takon. Yo. Cangkep. Deni. Deni. Iya. Nek kon perintah kenapa sebabe? Awakmu kabeh tak kumpulno nang papan panggonan. Bener. Iki aku njaluk tulung bare awakmu kabeh. Njaluk tulung sing ya apa? Ayo melu aku mlebu nang desa Tanjung Tani. Karep kowe. Ke desa Tanjung Tani. Ngono. Sapa jenenge Kyai Jangkung Lelono. Nek wis awakmu nyekel pusaka Kyai Jangkung Lelono ya apa? Kelebu dadi maling sing sekti. Oh, dadi kaya mengkono. Cocok omah liwat sortiran. Mulane ojo suwe nang dalem. Ayo, kiting aku teko buri. Ayo, tak kiting teko buri. Pemuda kampung kene apa wis mlumpuk kabeh? Wis mlumpuk ya. Ya wis nek mlumpuk. Kamangka desa Tanjung Tani iki man tambah suwe gak tambah aman, tambah suwe tambah keru. Mula iku awak dhewe iki dadi penduduk kampung ayo padha njogo kampung. Ono apa ya? Pinggir lor akeh wong gemberutu kate Pinggir lor akeh gemerutu wong iki wae. Aku melu takon. Takono. Awakmu iki pemuda kene. Tak akoni pancen aku pemuda Tanjung Tani kene. Desa Tanjung Tani. Bener. Iya. Kono mangko ono balong tani. Hah? Obyok. Mikir, aku kate mlebu desa apa? Awakmu iso mlebu desa Tanjung Tani. Iya. Tapi ono syarat. Syarat apa? Nek iso medhot gulune. Janjiku.
Wis ah. Wis. Tandutane yo samono ae. Bledek. Bledek. Wis santen yo kene ae. Tepak biasa ketemu kok kene. Santeni. Pirang menit? Ket mau semayanan telepon tok ae. Ya apa iki? Kang Sudiro iki semayanan mesti gak tahu ndang. Jebos cepet ngono gak iso. Indemu. Lah akhirnya dibengoki tekan perapatan sampai tekan kene gak noleh belas kok nih. Mas. Marjuki. Oh iya.
mosok kon panggling karo aku, Dri? Gak, Mas. Awakmu tambah ayu ngene. Wedok. Nek wedok mesti ayu. Wedok ayu. Iya. Tambah semok rek. Awakmu kate nang ndi iki, Mak? Berarti nang pasar. Nang pasar. Iya. Mbok nek ngono kebeneran. Aja ngono. Lho. Ya opo? Kok jemok-jemok ku lho. Kebeneran nek awakmu kate nang pasar, tak terno, Dri. Ambek Marjuki. Awakmu kate ngeten aku. Ya iya sih. Sepurane aku iki mang yo ngenteni. Lho, Ngenteni sapa? ngenteni Marjuki. Kepeden cene. Lho. Kate ngenteni sapa nek gak wong gantenge sak jagat. Marjuki, Dri. Aku kat nduk kene iku ngenteni pacarku, calonku. Gak kru, apa gak keliru aku kupingku iki mau rek. Ngenteni sapa? Pacarku ya kate calonku. Dadi awakmu iki duwe calon. Iya. Tapi calonmu jelas kalah ganteng karo Marjuki potongane wong kaya aku. Mulane dina niki pacarmu wis jarno. Awakmu ayo nang pasar tak terno karo bercinta. Mah. Wong aku gak seneng kok. Kon niku ayu, Dik. Terus apa? Kon nguwasno Marjuki ketok apa gak gelem? Ya Apa aku kurang ganteng? Apa aku kurang gagah? Melek, Dik. bagus. Pawaan gak nyacat. Yo jelas, Marjuki. Tapi perkara ati. Apa nek ati? Wong aku gak seneng. Wong aku iki wonge setia kok. Mbok setia nek karo Marjuki. Tok gali tok iwandok. Nek karo liyane gak ngarep cocok awakmu. Makane saiki ayo nang pasar tak terno karo aku. Mah, Yo, rek arek iki rek. Kon rayu-rayu amu kok angel ngene palean. Kon njaluk apa, Dik? Nek karo Marjuki. Bebasan njaluk Kijang Innova, njaluk Pajero. Tak turuti, Dik. Ayo, ngomong saiki awakmu. Njaluk apa? Njaluk tak lamar nggawa Civic. gak njaluk apa-apa. Terus sing mok karepno Aku kene ngenteni Kang Masku. calonmu. Iya. Kon tetep abot karo calonmu. Iya. Kaya apa raine calonmu, Kon sampai nolak tresnane Marjuki. Sulastri, Apa, Mas? aku halus sisok, kasar isok. Nek Marjuki ditolak cintane, celekit rasane atiku, Dik. Mula saiki nek kon gak gelem tak petung saruna apik, ojo sampai Marjuki metu sungune nyundang awakmu brodol berabe-amu. Celaka. Gelem awakmu tak terno nang pasar ya? Mah, Gelem? Lho. Wes ayo. Gelem ade. Bangsat. Sopo kon wani ngampreng Marjuki? Aku Sudiro, Mas. Sudiro? Heeh. Pernah apa kon karo Sulastri? Calon bojone Lastri. Lastri. Iki calon bojo. Potongan kok genteng muteng ngene kadang rapi. Terus sampean sapa, Mas? Aku Marjuki. Arek sing gantenge 70
kota. Terus ana kedadian apa kok sampe Lastri sampean rada kepsa kaya ngono maneh. Aku gak ngerti. Ana apa? Lastri tak gak enak-enakan arek kate nang pasar. Tak terno. Terus Arek gak gelem ngeboti diapurane wong kon ngene lho, Mas Marduki ya. Wong gak gelem ojo dipeksa. Nek gak wani ya terno. Lah nek iki dina sampean peksa, rada kepla karo Lastri. Selagine ora Sudira kok ngarep sampean banget. Ayo, Sudira. Wong esok wong kirim mencuri. Wani ngadeg sapu jajar karo aku mau tukaran aku sing balung karo wong kirim mencuri. Berarti gak wani karo aku sampean. Gak, bukannya gak wani. Ning gak level aku sing jajar karo wong. Esok najis mulai. Sudira. Loro. Cilike 5 dino, gedene 10 dino. Nek kon gak iso bisa saka Sulastri. Tak ketok. Cuk. Ngono wae biyen sampean tak takoni, Dik. Sampean kenal karo aku kepingin tak bojo iki kira-kira gak duwe calon ta ya apa? Gak, Mas, tapi pungkasane untung iki mang aku ro, gak ro terus ya apa sih kedadiane? Wong ngomongnya sing temenan, Dik, ngono. Pancen aku wong gak duwe tapi aja gawe koyo ngene. Sik talah ngomong temenan piye? Lho, lek ngomong gak tau kenalan karo sapa-sapa sih. Nyatane iku mang ya apa? Sapa iku, Mang? Lho, jare ning aku nek Marjuki nek gak kenal sampean gak mungkin kaya ngono, Dik. Iku kancaku buwian iku. Kate ngeterno nang pasar. Pense suwe. Mandi ae, dinteni pirang jam? Ya sepurane iku anjene aku mang repot go omah, Dik, tapi nyatane aku lak teko rene sih. Kok ngene iki, Mang, ya apa? Lah ya kalong sih aku mari iki. Ya sepurane. Terus sampean lho bendino ngejak metu karo aku kaya iki mang lho. Kaya sampean kongkon sing ono sing sampean ngomongno lho. Kira-kira ngomong apa, Dik? Ojo nggawe jumpeke aku sampean iku. Kene iki lak wis suwe sih, Kang. Iya, iya. Aku iki yo kepengin mbok lamar, mbok rabi. Takokno wong tuamu iku. Dik, wong ngelamar iku titik akeh bondo, Dik. Wong aku bolak-balik ngomong aku iki durung kerja, durung nyambut gawe. Terus tak gawe nglamar ono bondo, kok ngono lho, Las. Gak usah nggawa bondo, Kang. Sing penting iku nang omahku nggawa wong tuwa. Wis. Jadi iki dina aku iki ngomong nang wong tuaku njaluk sampean nang wong tuwa sampean. Iya. Umpamane ana gak diterimone wong tuwa sampean tanggung jawab. Aku sing tanggung jawab. Ngono ya. Ya, Dik. Nek ngono tak terus go prapatan aku mulai nang wong tuaku ngomong nek iki dina tak lamar sampean. Iya. Ayo, ayo. Yo omongan iki sing tak batirno sak dina kewedokan karo. Nek iki dina aku dikon njaluk nang omah Lastri. Nek iki dina aku gak ngalamar Lastri. Berarti aku wong lanang sing gak tanggung jawab karo wong wedok. Umpamane aku mulih ngomong karo mbok. Kira-kira mbok iki gelem aku ndang nglamarno. Terus umpamane mbok gak gelem ndang nglamarno. Mosok sik lamaran kanthi saya karo tangga gak pantes belas. Sumpek sakjane ngono aku iki. Lho. Mbok, Kok niku nandi sih, Nak? ya biasa dolen. Gak ngono sih, Mbok. Sampeyan iki jenge nang ndi? Aku ki yang goleki awakmu, Nak. Doleki aku. Padane arek cilik Mbok, nek wayahe mulih lak ya mulih sih. Ro. Heeh. Ndawong awakmu ki lho, Nak.
biasae jam yamene wis mulai. Mbok iki arep-arep nak ngantek kawine awakmu kok gak mulai-mulai. Oh iya, Mbok. Sepurane, Mbok. Iki mana aku sakjane ngono gak sampe aku kliwat wayaku mulai ya mulai ngono, Mbok. Tapi, Mbok, aku jange ngomong mulai ku ana sing gandoli ngono lho, Mbok. Ana sing gandoli apa sih, Ro? Ya aku jange pamit terus gak oleh ngono lho, Mbok. Terus terang, Mbok. Sing gandoli aku iku arek wedok, Mbok. Arek wedok sing seneng karo aku, Mbok. Sing gandoli awakmu arek wedok. Heeh, Mbok. Maksudnya dikongkon ngrabi ngono ta, Nak? Iya, Mbok, ini akeh iki aku dikon nabi. Ya apa aku dadi wong lanang kudu tanggung jawab ngono lho, Mbok. Ro. Wong awakmu iki durung duwe penggawean, durung nyambut gawe lho, Nak, kok rabi. Moko wong rabi ku bondone akeh, Ro. Iya, Mbok. Arek wedok sing seneng aku wis tak omongi akeh-akeh, Dik. Nek iki dina aku dikon nglamar sepurane aku iki ya gorong kerja keduane, Dik. Aku anak wong gak duwe kira-kira apa sing tak golono. Jare ngene, Mbok. Lapa nek nggawa apa-apa, Mas? Sampeyan pokok rono tok iku lho. Wis tak terima nek masalah bapak aku sing tanggung jawab. Mbok. Heeh. Wis saiki awakmu tak taketi. Heeh, Nek Mbok. anjene arek wedok mang ngomong ngono. Heeh. Terus arek wedok iku sing mbok karepno arek endi? Jenenge sapa? Arek wedok sing seneng aku iku dudu anak wong sembarangan lho, Mbok. Terus Tak duduhi Mbok ya. iya. Jenenge Sulastri anake Pak Lurah Tanjung Tani ya iku sing jeneng aku, Mbok. Sulastri anake Pak Lurah Tanjung Tani. Iya, Mbok. Sudiro. Atasane nak awakmu anake wong gak duwe, anake wong kere. Apa maneh kok durung nyambut gawe? Kok ngarepno anake Pak Lurah Tanjung Tani. Apa ya gak ono nak arek wedok liya? Golek arek sak padha-padha nak. Padane akeh tapi ya apa meneh, Mbok. Aku wis kadung ketolak batin karo arek sing jenenge Lastri. Uga Lastri ketimbang perintahku, Mbok. Nek masalah bondo rono iku aja ade dipikir, Mbok. Cukup sampe rono wis jaluk iki kok wis tak jaluk, Mbok. Sudiro. Aku mau nak. Aku tak wani. Mbok. Terus kapan wong tuaku tak jaluki tulung jaluk udah kamar gak gelem aku lawan sapa, Mbok. Mosok Mbok aku kali koyo Mbok ngomong karo tangga kamu mangke kok kakek lamaran, Mbok. Iya, Mbok ya sakno karo aku sampeyan kudu gelem bulan iki, Mbok ya. Sudiro. Aku mau nak. Dolek tak padha-padha. Aku gelem banget. Tapi sampeyan aku mau Dadi sampeyan iki gak gelem temenan, Mbok. Ora, Mbok. Nek sampeyan ngomong kaya ngono paling eling, Mbok, aku. Umpamane wong tuaku lanang urip ganti aku kaya ngene, Mbok. Udah lah, Mbok. Ngenakno karo aku, Mbok, ya. Umpamane bapak dia mikir-mikir gak mati, Mbok. Aku gak nganti ngomong kaya ngene karo sampean, Mbok. Dikebadung tuh sampean karo aku, Mbok. Iya, Mbok. Sepurane, Mbok. Dikebadung sampean, Mbok. Umpamane sampean tak ngomong gak nganti aku. Ane ngomong-ngomong sing duwe gak ono, Mbok. Aku gak bakal barani mana, Mbok, ya. Ora, Mbok. Aku kepen, Mbok, wis kandung
aku nek ndelok wong tuaku sing kaya ngono. Gak tega aku, tapi ya apa maneh. Iki masalah lamaran. Umpamane mbok gak budal, aku gak tanggung jawab karo arek wedok wala mbok. Sak budal sampai nang Kelurahan Tanjung Tani perlu nglamarno aku mbok. Muga-muga Lastri gak sampai meneni janji. Tak enteni go omah iku mbok yo. Bojoku iki lho. Gak ngerti aku ngrasakno. Wong bebojoan padakno wong gandengan gak dilandasi pernikahan ae. Aku iki lak ya bojo sih. Mosok perlu dikon ngadeg nang tengah dalan. Nek penting iku mbok ya dikon ngenteni nang restoran. Tah dikon ngenteni nang ndi gak nduk tengah dalan kaya ngene iki. Ngene iki jam yamene jarene di WA yo gak dibales, dibel gak diangkat. Maksude ya opo ya? Ya opo lho iki? Nek gak wis yang ngene kuwene ora ngenteni. Jempeng. Dek. Wis suwe ta? Ya. Sampeyan iki lho aku jengkel ya, Wan. Jengkel apa sih? Aku ambek sampeyan iki bojo, Mas. Siap. Duduk gendaan. Mosok bojo dicangkem mbok tengah dalan setengah jam. Gak apa-apa ta sampeyan iku? Sik ta lah, aja ngoceh kaya manuk betet ngono. Tak jelasne. Iso model lho, Mak. Iki lho ya apa wong lanang iki lho, wong lanang. Lho, ora. Iso nyewecret. Lah ya, Cak. Iso kaya manuk betet ngene. Wong lanang iki cek jelasno dhisik. Engko nek menurut awakmu aku iki gak masuk akal, awakmu oleh muring-muring ngono lho. Si Jajal, sampeyan jelasno. Aku cek ero, Mas. Bojoku sing ganteng. Wis ah. Aku sadurunge njaluk sepura. Awit apa? Aku iki telat. Ndek kantor iki mang penggawean iki numpuk wakeh lho. Mangkane aku semaya awakmu jame iki rada molor. Ngono lho. Molor titik ngoceh. Kaya manuk betet kalau awakmu. Lho gak ngono. Lah terus awakmu lho karo ngenteni aku ambek toleh wong lanang ngene lho. Ora tak bathok encetmu ngono. Ayo. Sampeyan iku lho, Mas. Nek ancene niat perlu mbek bojo. Awake dhewe ku dudu wong biasa-biasa, orang kaya. Restoran endi wis tau tak drajahi mbek peyan. Dek entenono ndek restoran biasane. Kan yo enak. Sakjane ngopo sih sampe kan? Sirep. Iya ya. Kowe dikandhani akeh penggawean kok. Saiki ngene lho, Dik. Perlu apa? Engko andeng jerone atiku umpama kenek diblek sret lho. Senajan wong wedok iki akeh. Senajan awakmu karo aku gak duwe anak, nanging duwe dulur mek situk. Marjuki. Ya. Tapi aku iki gak bakal dolek arek wedok maneh. Awakmu tok sebab awakmu iku rasane punel. Loh, enggak, Cak. Punel. Yakin sumpah punel. Ya. Mas. Aja ngono. Yo, sak temene. Yo, saiki ngene
sampean iku perlu ndek kantor, aku ya wis menerima. Kene nyambut gawe sampean iki super sibuk. Terus tujuane iki awak dhewe ndek dalan iki ya apa? Ngene. Marjuki ku Mas, aku seneng, aku gak duwe anak. Ya wis ya apa ya? Terlalu deket aku mbek Marjuki saking sayangku. Eling-eling aku iki gak duwe anak. Aku bala-balik ngomong nang awakmu. Senajan Marjuki iki adikku cer. Aku iki jarang ana omah. Awakmu lah takon kok, Sih. Sik aku titip-titip Marjuki. Arek iku aja digonggong terus nek njaluk dhuwit rimen. Dadi arek iku cek gak monggo. Ngono lho, arep dawableke pitung dablek. Aku ki yo mikir, Mas. Luwe-luwe aku ki wong wedok. Perasaanku iki lho, ya apa sih? Tung tawuran Marjuki. Aduh jago Marjuki. Gudha bojone tanggane Marjuki. Aduh. Mas. Kali doa. Kon benteko mesti bau alkohol. Senengane Marjuki lah ancene iku vodka. Ora. Aku jane males ngomong karo bedengge senajan dulurku. Males aku. Ojo, ya ampun. Sampeyan iki opo sih, Mbak Yu? Gini. Ngomong nak tengah dalan karo Mas kepantes nang ngrasani dulur nang tengah embong ngene iki. Adikku Marjuki sing ganteng. Melem ngene iku mesti. Ndak ngelem. Mbak iki ngomong sak temene lho, Le. Ngene lho, Le. Marjuki, pengen iku gak arek cilik lho, Nak. Pengen iku wis remaja. Terus Ya. sing dikarepno Mbak Yu. Pantese sampean iku wis ngilangno hal-hal sing gak bener, sing negatif kayak minuman, tawur-tawuran, adu jago, minuman dan lain sebagainya wis gak usah lah, Le. Gak iso, Mbak Yu. Aku nek sedina gak ngombe vodka, rasane ndasku sok peleng. Terus sampai kapan to, Le? Kaya ngono iku sampai kapan? Donya akeh, duwe akeh. Kate gawe opo gak digawe ngombe. Ngene, kok nek ngomongi kalusen. Kasar-kasar, Mas. Hi, Ya apa, Mas? kon titik-titik dodokno dunya akeh. Duwe akeh. Bener dek dunya iki akeh, tinggalane ibu karo bapak. Tapi umpama masmu iki gak pinter ngelola, ludes perkara dapuramu. Sampe nek ngomong ojo ngono. Kok gak nekor hukum tak pateni dhewe dulu iki. Cekel aku sik cekel. Matane kawan semut ta, kok. Jaro Mbak Yu. Nek anjene cacakmu ning koyo ngono, masmu ning koyo ngono, berarti wis tega karo aku. Enggak. Tak terusne ae ngombe ngene iki. Ngene lho, rungokno ta Mbak iki. Mosok sih gak sakno Mbak sih. Gak sakno Mbak. Deloken Mbak iki lho. Lah nyatane Mas Sampeyan. ngomong koyo ngono lho Mbak Yu. Oh, wis biasane kan. Anane aku ngomong kaya ngene iku, Dik. Aku iki sayang karo awakmu. Mas iki abot karo dulur. Lah nek Mas iki gak abot, gak sayang, tak celana awakmu. Ya tapi ngomong sing enak lak yo iso sih Mas. Kon niku gak kena enak, kudu dikasar. Ya repot. Iya sayang. Marjuki. Ya apa Mbak Yu? Sampeyan iku ya wis remaja, wis gede. Bahkan wis dewasa lho ya. Umure ku di atas 20 iku lebih kan? Sing Pantes pen karepmu. rumah tangga, nyusun rumah tangga, golek arek. Sampeyan iku yo ganteng. Wah. Gak kurang arek wedok ayu kepincut ambek sampean kabeh. Iya Mbak Yu. Nek sampean ngomong ngene iki mapan kebeneran. Maksudmu? Sakjane aku iki ya kepengin bangun rumah tangga, pengen omah-omah. Pinter. Terus Tapi ngene Mbak Yu. Mbak duwe kenalan apa ayu nak? Temenan. Gak kudu pilihane Marjuki dhewe. Pilihanmu dhewe. Aku duwe sir-siran areke semuk Mbak Yu. Oh, Wahyu. Ojo ono tanggung jawab lho, Le. Ku nang wis duwe bojo. Mergane sampean kan hidupe kan awur-awuran. Prawantir Mbak Yu. Aku iki masih sawangane ndablek ngene iki nek nguasno arek iki. Bareng awakmu ngomong dirasa seneng. Ya. Aku takon melok. Takon karo awakmu. Iya apa Mas? Sing mbok seneng iki arek wedok temen ta? Loh, lah kate gak temen yo apa ben iki? Ah, Masmu kuwatir. Dene sithik akeh nurun. Wis seneng 47 kok. Wadah.
Biasa 47. Lah, sapa ngerti? Ngene Mbak Yu, asline sing seneng 47 ben iku Mas. Asline Siban iku nek bahasane Mas biyen iku Siban. Aku ngeterno Mbak Yu. Ana mbak kaya gak ngerti perasaan sih. Gak popo, tapi wis biasa, tapi saiki wis waras, mangane rabi karo sampean. Wedok temen Mas, penunggu opo? Api yo Diduk. Tak tengane. Nek pancen awakmu seneng arek wedok, Dik. Arek wedok iku jenenge sapa? Terus arek endi? Tak totoki lawange. Tak kinane hambis kuwe, Dik. Ayo ngomong nangane Masmu. Arek wedok iki gak ado, Mas. Jenenge Sulastri, anake Wak Lurah Tanjung Tani. Anake Wak Lurah, Mbak Yu. Pak Lurah ndi nak wong Tanjung Tani. Apa? Tanjung Tani, Mas. Sik, Sing kita lho Mas kok gak asing kok iku Tanjung Tani lho. nek awakmu jelas setengah lali, tapi nek aku gak. Iki Iya apa, Mas? Lurah Tanjung Tani ku bener wong liya, tapi karo Mas iki wis kaya dulur. Nalika semono nyalokno lurah gak duwe bondo. Iki medhayoh nang Masmu. Arepe utang dhuwit, Terus tapi gak tak olehi. Sarene aku iki wis kaya dulur, tak kei tok. Lah nek dina iki aku bener-bener anake Lurah Tanjung Tani sing mbok senengi. bener, Mas? Iya. Pesene Mas iling-ilingen. Iya apa? Ojo gawe dulinan. Iya ya, temen yo Le. Hah? Yo gak, Mas. Wong aku niat seneng karo Sulastri, anek Wak Lurah Tanjung Tani, tak gawe temen, Mas. Ya. Sebab ngene, Dik. Wong rabi ku gak digawe sedina rong dina. Digawe selawase urip nganti tekane pati. Ya? Mosok sampean gak percaya karo adik sampean? Ya, percaya. Sumpah wani kon. Yo wani. Hai, awas sumpah wae, Mas. Ojo kayak dulinan lho. Gak Oh. sanggup nglamar berarti Yo sampean. sanggup kok jenenge ambek dulur e. Nek ngene iki dulurku temen. Ini Marjuki. Iya, apa, Mbak Yu? adikku sing ganteng. Ngelamar anake wong ku gak sembarangan. Butuh golek apa keperluane gawe nglamar. Yo dina sing apik barang. Golek dino dhisik, anu budal krono. Golek dino. Kesuwen, Mbak Yu. Ya wis. Nek iso iku yo saiki peno karo Mas iki budal nang Lurah Tanjung Tani lungguh ana kursine lamaran saiki. Kudu saiki, Mbak. Yo iya ngenteni meneh di lamar wong liya Watake lho persis watakmu. Saiki kudu saiki. Nek ngono ngene, Apa iki, Mas? aku tak ngebel nang ngene pabrik. Kowe gak usah mulih. Awakmu nang nggo ATM. Iya. Selalu tak ngomong. Ayo njukuk dhuwit nang nggone ATM. Iya. Sak njaluke Marjuki aja nganti ditolak. Tukun. Supaya aku nek gak kewirangan nang nggone Lurah Tanjung Tani, Dik. Berarti awake dhewe gak langsung mulai saling. Enggak langsung budal. langsung Mbak Yu. Gak kesuwen. Ding. Ayo wis. Karo wong bisa, Dik. Ayo belanja.
wis ngene iku kelakone Kang Bayan, wis gak kena dipercaya. Ngono kok nek teko lak welean sinyalane Bayan. Wah iki Kang Pola karo Kang Bayan keteko. Biasa, Pol. Jare mau nang pendopo resik-resik sampe ketekan Pak Lurah sik rusuh. Mampir nih kula teng warung dulu mendek kopi kula kadhe butuh sampeyan mawon. Warung pojok, Nggih mboten warung pojok. warunge Mbok Rondo. Ah, sampean pun ngomong rondo-rondo ngoten. Wis kelakuan sampean. Pak Bayan. Makane ganjarane entek ben nang warung ae, Pak. Sampeyan kok seberap? Lah sampean iku lho Kang Bayan. Nek wis nang warung andok kopi sak gelas ae sampai 5 jam. Terus Suwengi nek nang andok iku. Pun watake. Kang Pola. Ayo nang kene. Monggo. Niki kula kadenge ngomong kae iki. Enten apa? Kula sajane niku nggih susah, tapi mboten ketara. Ning susah kula gembol iki. Kula pendem dhewe. Sakniki kula kandhakaken ten sampeyan. Nggih, nandang napa Gus Lurah? Kula niki elang tindhe desa kang aran pusaka Jangkung lho. Pean iku gak lali apa ora ndelet. Sampeyan Ora, Bu. rumiyin. Aku wis tak eling-eling. Tapi nyatane tak golek nggo lemari nduk jerone nggo dhuwure gak ono. Niku tindhe desa. Lah niki sing dadi sumpeke ati kula. Makane desa iki kok sepi ngono ya Pak Polo. Hawane, hawane niku lho sepi. Nggih, arek ngaji aja kita butuh saniki pun mboten nenten. Kita men gak tau nggo kampung ya mesti ae karo ono wong ngaji. Kali malih. Biasa lek mbok nyet. Nggih. Perenjake kok ganter mawon. Ya napa Kang Bayan? Nek enten manuk perenjak muni ngene dhuwur pendopo niki biasa enten napa? Ah niku terus tiang-tiang sepusian niku biasa niku enten tamu to dayo ngoten. Oh, Ya, ngono kula. Kula loro din. kula tinggal. Sampeyan tinggali. Cocok temen. Lurah. Ngene ngajeng niku ae. Lah monggo dikan mlebet Kang Bayan. Apane iku guguk klakson Pak Bayan apane iku? Napa niku? Klakson kok muni ngono gak ulem blas. Pun ngen mlebet mawon nek antene dayoh. Ah niku. Waalaikumsalam. Oh, loh, Mas Margono, Mbak Yu. Arah-arah. Waras, Mas. Loh, Dek Marjuki. Lurah. Kene pinarak. Halo. Ben kene lho Pak. Dan laras. Alhamdulillah. Monggo pinarak. Mas Le. Margono. Rah. Aku mlebu nang desamu iki mang lho. Pangling. Panglinge apa, Mas? Masalah pembangunane saiki apik. Dalan kok gak ono sing dalan bletok. Wong apik termasuk awakmu iku dadi lurah. Iso nuruti krenteke wargamu lah. Kabeh iku tanpa didukung masyarakat, Mas. Desa gak iso maju senajan aku iki ngajak-ngajak nang kabeh penduduk gak bersatu gak iso maju. Kabeh iki berkate pendukung masyarakat guyub rukun saket saeko kabeh kepingin desane maju. Niki wae Pak Bayan mboten enten. Iki Pak. Sampai ini mantep warung Pak yang mau liwat sampai dari burung bayar. Ojo get-get itu lho. Nanti enggak diurin mau get-get. Lho lah iya. Sampeyan aku mau diwara Yudakmi, kok nek ketemu Pak Bayan Mukri, waras kok kon bayar. Iya ojo get-get kok tambah digetno aku. Lah iya Pak Bayan Eh aja diterusno. Anyar. Mas Margono. Kok digetno ae tambah. Sakwise sampean teko no kelurahanku ndadekno bungae pamikiraku ya bunga. Soale aku gak sampe tekan kono sampean tekan kene ya sepurane ae. Awakmu gak tau nyambangi aku blas. Repot Mas, pancen akeh sing tak ayahi. Ya. Ya gak apa-apa ta lah. Sampai- Pancen lurah iku sibuk. Jenengan manglak masak akeh karo ibu PKK. Iya kok kerasa ya Pak awak dhewe Lah iya. Mlumpukno ibu-ibu PKK marung ngono masak.
Masa nek jangan terjaya. Jangan dayo. Mas Margono. Ya ra. Sadurunge aku njuk jebul karo sampeyan. Ana suguhan masake Bu Lurah karo ibu-ibu PKK tolong njenengan Mbak Yu monggo. Dahar ya. Mas. Sik ta Dik. Sik Dik jelas yo Dik. Jelas yo Dik ambek ngadeg Dik. Napa nggih? Ngapunten saderenge. Nggih, nggih, Mbak. Kalih Bulura. Kula niki tiyang sing yok napa nggih? Bisa dibilang 7 turunan donya kula niki mboten telas. Dadi kajenge berangkat ten griya pen iki wau. Leren mampir ten restoran. Oh, nggih nggih. Kula, rakyat kula, adik kula, permeja, mak emen iki ten restoran permeja. Nggih nggih. Telas 3,5 juta. Dadi cara ngoten pun wae. Ando tanan jebol tak kulak gagal tuku boto 3 juta iki. Loh, Telung juta setengah Yan. Kok badi 500 ah. Lah iya wong nang ngene jebol tempe 3 juta iki mangan lho opo? tapi kula niki anjene nek andok nggih ngoten niku ya napa? Maklum, bahaya niku gak Awakmu tahu. mangan Nang wis ngene depan gak tahu. tabokan yo pinggir-pinggir dalan. Paling. Nuwun sewu Mbak Yu. Kula niki lurah. Senajan kados pundi mawon tasik mboten ninggalaken naluri sesepuh naluri Jawa. Sebab wong Jawa niku nek enten dayoh napa malih dulu. Niku enten tetemban gopoh lungguh suku. Sing tegese nek ana dayoh gopoh ngucapno ucapan sing apik. Nek wis ucapan iku ndadekno bungae dayoh dipinarakno dilungguh. Nek wis lumpuh baru suguh sing tegese diwenehi daharan apa anane daharan iku bakal diparingno Mbak. Tapi gak kuat ra. Wis mari andok. Kandhane entek 3,5 juta wong telu kok. Kan incipi dhisik Mas Margono gak kayakane masakane bulura. Niku lho. Mas, Mbak Yu. Ya. Ngene. Apa, Dek? Ya apa ki ya apa ki? Sampeyan iki Mas yo mari mangan awak dhewe mari mangan. Ya ya. Nek Pak Lurah nyuguhi mangan. Ya. Iku ngono jenenge rezeki. Ojo sampe ditolak. Bener Mas. Mas, adik sampean ya. Cek iki utekmu encer, Dik. Ya bener. Timbangane wis kadung masak gak ono sing mangan. Iku jenenge nolak rezeki. Nolak rezeki termasuk elek. Elek. Sing apik ayo dipangan. Didik senajan warak dipangan. Dipangan. Kanggo penghormatan Cocok, Adik. Durung sendok, nggo 3 sendok. Ora, ngapunten lho nggih. Kula niki bukane ngenyek napa mboten. Cuma masakane niku higienis napa mboten, bersihan napa mboten. Ya higienis Masalah ibu PKK. masalah kula lek mboten bersih niku alergi gatel-gatel. Kok ngono sih mung Saya ngene. gak percaya belas. Percaya, Saya gak percaya belas. Omongan peno iku ilingo e. Warunge yu Darmi mah lho bayaran. Dik, Ya apa iki, Mas? yo omonge Mas Juki yu ana benere. Senajan mari andok didik-didik ayo diincipi. Ya ngono lho Mas. Iki mboten napa Monggo monggo Mbak Yu, monggo. Mboten napa-napa. Nggih. Dik tirah. Iki. Ayo. Dodono lan. Kula tedor riyen nggih, Pak. Iya Dik Mas. Kang Polo. Sampeyan eling. Nalika kula nyalokaken lurah sing bandani nggih Mas Margono niku. Oh, niki sing sampean Nggih, sering kula kandhaken kan sampeyan. Margono sing bandani sampean. Sing gadah perusahaan kaya ngoten niku, dhek lilo mbantu kula. Bu. Iki wau kok dungaren ya, Pak ya. Lah iya Bu, aku ya gak Saya sak gak nyono-nyono lek sampe tekan kene. Ya pinuju eling, pinuju kangen. Monggo, Kang Bayar. Ini kamu sampeyan buat pendudukmu iku Pak Bayan. Sik, ganti aku tak. Aja Pak Polo. monggo. Ayo. Nek lek pendudukmu. Kamu takoni Kang Bayar. Masalah. Karo lho kok kene. Masalah he yo.
Karo nek. Heh. Nggo endi? Nggo endi? Waduh. Waduh. Longgo sing kene, apa longgo kene iki? Lah manjare kon lho nggo kene ya. Rek ganti kaya ngene rek. Wah, lho. Ya, pukrek. Gedange pukrek iki lho. Aja guyon. Bung, monggo pinarak. Kesuran. Mau takonani penduduk sampean pundi? Nggih, penduduk kula. Jaluk surat Kak. Mboten. Bae kate ngurusi BLT. Mboten. Ah, KTP. Mboten kula pun gak ada KTP. Lah badhe ngurusi napa sampean mriki? Yan. Napa leres niki gane Pak Lurah? Pak Lurah. Lah ya iki omahe lurah. Kula Pak Lurah Tanjung Tani. Ah. Nggih. Ngeten lho Pak, kula sakderenge nyuwun ngapunten. Nggih, nggih, Mbok. Bot-bote kula niki ditangisi yuga. Majuke ditangsi yoga sampean niku nedhi napa? Yuga kula niku Jaluk sepeda motor paling. mboten. Oh, jaluk motor. Mboten. Yang jaluk apa? Nadi rabi. Oh, nggih dirapekno, engko kula damelaken surat. Ah, nggih. Nek anak sampean nedhi rabi. Ah. Rabi penduduk kula yogane sinten sampe sandang galih. Ah, nggih. Nggih kan bayan sing kula kengen melok desana. Ngeten lho Gus Lurah. Nggih, nggih. Sing dikarepaken yuga kula niku putrane Pak Lurah sing namine Sulastri. Napa leres kagungan yuga sing namine Sulastri? Oh. Nggih. Yoga kula Sulastri. Lah yoga sampean namine sinten? Yuga kula namine Sudira. Namine Sudira. Nggih. Oh. Nek sampean dikengken anak sampean Sudira nglamar teng anak kula. Mboten napa-napa. Cuma kula tarine dhisik. Tolong Sulastri sampeyan. Nggih. Pinarak, Bu. Monggo sampean tunggu. Bu. Iki Mbok Sudira sing isine tekan ing balik kuran iki nglamar anak Sudira. Iya nek jaman biyen Bu, ibaratnya gudel nganut kebun, tapi saiki kebun nganut gudel. Makane iku arek wis sampeyan celuk. Lah iku nek kon lho. Sing lakoni kan Sulastri. Lah iya Bu. Iku nek anjene Sulastri ku gelem nglakoni, awak dhewe yo gak iso nolak, gak iso balekno to. Sulastri, kene nak lenggah kene. Iki ana tamu. Isine tamu iki ana kepentingan mungguing pribadine dikongkon anake sing isine nglamar alit. Iya. Jenenge Sudira. Oh iya kenalanku. Apa nate sampean tekan omahe Mbok Sudira? Iki wong tuane. Mbok. Oh, wis kenal. Dia wis tau pacaran Pak Rek loro iki kok wis Kene lenggah kene Sulastri. suwe aku Bu. Sulastri, kene nak lenggah. Lungguh nak. Iki ngene. Saiki Sudira iki ngongkon Mbok nirine iki isine nglamar nang sampean. Kira-kira sampean gelem nglakoni ya? Wis seneng temen anak karo Sudira. Oh. Nek ngono, Mbok Sudira. Cethaning anakku Sulastri iki wis tresno karo anak sampean kang aran Sudira. Tak trimo lamaran. Lamaran kula diterangni kare Pak Lurah. Iya. Kula matur suwun kula Pak Lurah. Kula matur suwun sanget kula Pak Lurah. Iya, Mbok Sudira. Ning sampean mbok bisa balik sik sauntara sampean mangan ngono mburi karo Sulastri. Mangan Nduk nang Ayo, mburi. mangan. Jak nam. Kang Bayan Kang Polo. Nggih, pundi? Sulastri wis seneng karo Sudira. Oh, termasuk rumangsa seneng lan dikale. Sadurunge wis pacaran. pacaran. Oh, termasuk Ayo Pak Dewi iki mah gak ero ya Pak nek anake wis pacaran. Lah iya, ya ruwe ya kene iki. nggih. Ya alhamdulillah kula ngoten pun enten dudune ngoten nggih. Nurun ibuke. Anjene Wis, Dik. ayu anake ya. Awakku mang carane
Wis wareg kok tambahi embo lho. Kang Polo, sampean nek wis unen-unen niku biyen nak sambeli iki lho. Rong omah gak pohon itu kalau buah jatuh Ki wis ki masalah kon iso kaya pesupel-pesupel ngono ki. Paling enak, Pak. Nggih kabeh iki minangka kanggo tetengere wong turun duwe anak iki pancen akeh-akeh ya nurun nang anake. Dadi kita iku mek ngakoni. Lah iki rupane kok wis mari. Ayo. Sampun, Mbak. Bu Lurah. Nggih. Masakane jenengan jos. Sik. Enak. Ki, Ya ampun. Upamu iki tak ono ya apa rek? Dek. Upo jambret kabeh ya Wah, enak ya, Mas. Enak Kan jenengan. upane entek 3,5 juta. Aja ngomong ae. Den ora Mbak Om. takoni. Sampe, Mas. Iku mang sing masak sapa kok sok enak gempol lho. Iku mau ya masakane ibu-ibu PKK, mbek masakane Ibu Lurah. Mbok. Ben lak wis ngomong sih, Mas. Aku iku senengane brengkesan gathul. Yo. Iku mau. Dadi ki mang brengkesan ta botokan gathul. Brengkesan gathul. Mangkane tak pangan sok gimer ono ngane ilatku. Gathul. Aku kan wis ero. Mas Pragono, Dik Marjuki Mbak bisa. Jarah. Matur nuwun tekan sampean ana ing Bali pendopo kelurahan. Sampean wis kersa dahar bareng-bareng minangka kanggo penghormatan keluarga. Kang angka loro bakal tak kandhakno unek-unek ing atiku, Mas. Ya. Tekan sampean kene iki aku wis gak usah rono ngandani sampean. Mergo aku wis katene nggih karep aku katene mantu, Mas. Dek. Dek. Alhamdulillah. Termasuk awakmu karo aku gorong ngomong nang gone lurah. Lurah iku wis rasa. Wis paham, Mas. Termasuk tembus. Jelas kok Matur suwun, Pak Lurah. Nek ngono ngene lah. Pun. Nek awakmu wis krasa masalah bondo wis gak usah melok mikir. Pun kuwatir, Pak Lurah. Bondo teko aku wae. Terus masalah rame-rame nggo omahku wae tak meriah-meriahne. Yo. Nggih, Pak Lurah. Mas Pargono, 7 hari 7 malam pun. Nggih. sepurane ae. Kaya sampean iki kliru penemu salah penemu. Kaya sok kliru jare kon katene mantu. Bener, Mas. Sampai tekan kene iku mang gak ngomong isine sampean. Mongkur sampean dar bebarengan nok ngendi. Ana tamu. Tamu iki penduduk Kabaya. Sing isine nglamar anakku Sulati. Basa Sulati tak celuk tak takoni gelem trimo. Iku wis diterima Sulati, Mas. Dadi tutuk lamar aku. Kudu, Mas. Sik, Pak Lurah. Ya apa sih, Dek? Apa sih? Pak Lurah. Sampeyan niku pun cemplang-cemplung kowe. Nun sewu lho nggih. Kula paling mboten hormat kalian koyo ngeten iki sampean. Sampeyan niku mboten ngerti tanian apa sih? Kula tujuan kula mriki kalih bojo kula niki wau kajeng nglamar. Anak sampean kangge adik kula. Lah kok sampean pun nrimo lamaran? Diko kandhani kan. Lamarane wong liya niku lho, niku pelecehan lho nggih kanggene kula lho nggih. Sampeyan niku ya napa sampeyan niku? Apa Yan? Engkete ngomong apa? Tok dadakno. Sing ngeten mawon lho. Dik Margono, ya. Yo. Aku cara ngono nggo kene iki sebagai kepala dusun Bayan. Aku melok urus rembug. Melok. Ah, saiki aku ngelungi keputusan. Peno mrene mang tujuane nglamar ta golek badokan. Nah. Menemben iku nek mrene iku lamare dhisik aja badokane dhisik. Aduh ki. Kurang ajar. Kenapa? Sampeyan iki bayan gak berpendidikan. Kula ampun ngomong sampean mriki wau nglamar napa golek badokan. Nek nglamar ngomongno dhisik aja badoke dhisik. Anu apa? Ora sodok kok tambahan. Kon pelecehan kon. Anu apa pelecehan? Prak mbek bojoku. Napa? Tak penjarano kon. Lho sampean penanjaran mboten Apa keliru kon? Kurang ajar iki. Keliru sinten? Sik, mikir Pak. Rut.
Ayo Rut. Kon. Kula ta. Potongane wis elek. Kon tibae jomblang-jomblange sing nglamar Sulastri. Lah apa aku jomblang yo gak jomblang. Buktine kabeh segine polo. Bu Lurah karo Pak Lurah. Lah napa jomblange? Minggir, kon. Minggir. Rah, Katrimo kok ngrem. Iya, Mas. saiki aku melek takon karo awakmu. Iya, Mas. Awakmu wis nampa lamaran. Bener, Mas. Terus sing lamar rene iki omahe ndi tak paranane? Tak paranane. Pomong aku jane pendopo kelurahan. Pomong derenge Ora usah janur diparani, kampung Pak Lurah. Penduduk Sing ingkang lamar ae bayan, kok. tapi saiki sing mangan nang mburi. Ana kene. Iya. Celuk aku pengin roh. Ndi tiyange? Sampeyan Pengen roh kula. Nah, kene kedudukane derajate lebih dhuwur iki kula. Kula menyerah. Sabar. Pundi? Waduh. Nek ana kok njaluk iki tak dikek dhuwit. Urusan panas iki. Jaluk dhuwit. Dicek yang jaluk gini iki penduduk kula. Mas, Gini iki yang cepet didira. nek nguasno kaya ngene tambah sumpek aku. Kok sik le dorong le kok sik le. Urusan iki karo Wak Lurah urusono. Sik. Aku tak mulih, Dik. Hei, Sabar nak. Dorong. Masuki. hei. Sabar le. Kok sik dorong le. Masuki dironjing sik le. Rah, Lah Pak Lurah ya apa? Marjuki iki dulur mek siji sing tak boti. Ya, Iya, Mas. mula dina iki Pompong iki ana sing nglamar. Gembel tuwek sing katene bongko mudur ngalor. Ngomong, batalno. Pen batalaken Pak Lurah. Sampeyan batalaken mawon. Kula mboten wani, Mas. Kula niki lurah. Termasuk kula niki dipercaya penduduk mriki. Lek umpamane kula ngomong esuk dilesure tempe, mboten cocok kali kenyataan. Kula wani, kula Pak Lurah, nun sewu. Nggih. Sampeyan iki lurah terpandang ten desa mriki. Nggih. Dihormati orang banyak nggih. Nun sewu nggih. Lah kok meneh besan kere mencori kaya ngenten iki lho mboten keliru ta sampean. Cek, kula kajenge ngomong asal lah. Monggo, sampean ngomong. Mbak, sembrene. Wes cukup nduk kono ae. Ambung le kaya ngene. Gak isin. Nun sewu. Mrene mang lho, tujuanmu apa? Ngomong ku sing jelas. Sing jelas. Kok tak gedhek lho ngono lho. Kula badhe nglamaraken yuga kula. Tujuanmu mrene nglamar. Nglamar kanggo anakmu? Anakmu iki nyambut gaene apa? Kok wani-wani nglamar anak Pak Lurah? Pak Lurah lho ya iki, duduk wong sembarangan lho ya. Heh? Kurang ajar. Apa? Bareng nyambut damel. Dadi anakmu durung nyambut gawe. Oco mangkane. Pun ngoten niki ngene pendopo kelurahan lho. Pun saya surang-surung ngoten. Ingkrih. Iki urusanku mbek iki. Serene Mbak. Awakmu name Pak Lurah nglamar iki ya. Nglamar aja nglecehno lurah. Awakmu kudu sing pantes nglamar awak lurah. Sayakmu 2 meter. Gak sampe 2 meter wis nyaut kok ngene. Nggawa apa kok nang Pak Lurah? Heh? Dak. Nggawa kok ngene kok wani-wani nglamar awak porongno. Iki lho dhuwit. Kon butuh dhuwit piro? Mbak Yu sabar. Sampeyan sing buluran ngapunten. Lho. Awakmu butuh dhuwit piro? 15 juta? 20 juta? 50 juta? Bilani temen sombong mboten. Hei, Dik, aku tak ngomong, Dik. Pusing aku lek sombong. Hei, mikir Dik. Apa iki karepe iki kok koyo ngene dadine? Rah, Iya, Mas. siap. Sabar sampeyan iku padha mawon kaya lah. Kon. Ini kaya napa rupane? Besan kaya Aku tak ngomong, Dik, aja geger karo Lurah. Mas, deraya ya. Cekelan nang. Ekar-ekaren. Rah, Iya, Mas. iki Pompong jek ana kene. Mula dina iki nek awakmu iku tetep kepingin seduluran karo aku. Pompong gembel tuwek sing kate bongko iki
Jek ana kene ngomong. Batalno lamarane. Nek pancen awakmu gelem iki perhiasan emas. Nek kurang aku balik rene maneh tak gawakno emas 2 kebek. Ngerti kan? Ayo bisa. Aku iki lurah. Lurah minangka pituwaning penduduk. Kaya dening sabda Pandhikaing Ratu, bebasan itu gak kena digilat maneh. Aku gak wani ngomong esuk dile sore tempe, aku kepingin njejerno keadilan. Nek umpamane dibedak-bedakno donya lan bondo, sifatku gak iso ngrangkul penduduk, padahal penduduk biyen ku sugih marat iku milih aku. Pak Lurah, omongan sampean iku naif, munafik. Sampean eling wiwit kawitane. Sampean iku padha mek kacang lupa kulitnya. Eling gak sampean? Biyen terus dadi lurah kaya apa? Demek nang omahku. Boto apa sih sampean? Katanya lono lurah kok boto apa? Ayo ngomong. Sampean gak nek diajeni dadake. Urusan iku gak dipadak-padakna urusan pribadi masalah lamar lan lamar. Tapi sampean gak ngerti balas budi kok. Lah umpamane sampean tekan kene kondo kanthi bloko yen sampean tujuane nglamar, mungkin tak trimo. Iya tapi Cukup. Aku ngelok omonge lurah iki kaya wis males aku. Dina iki awakmu termasuk nolak lamar aku, gak apa-apa. Tapi aja pisan-pisan nek kepethuk aku ketek nyopo. Nyopo aku aja gak duga aku. Karo dapuramu gak duga. Nyaur kon utangmu. Kok nyarano lurah sing bandani aku. Gak nyaur, tak omong lah ngene pendodokmu, dilereni pendodok kon. Apa kon? puas sampean. Puas. Kula niku orang kaya Pak Lurah. 7 turunan donya kula ditedhong mboten telas. Dadak meri iki sampean lecehno kaya ngeten iki. Nggih? Nggih, terserah sampean apa iki? ngarani napa-napa, Mbak. Sing penting niat kula sae, penduduk pun ngerti jambak mirengaken Sampean napa kedadian. Sampean model kaya ngene iki lho, besang kok ngedak. Isin ta sampean? Lurah kok ndelok besan kere. Ayo. Lurah niku nek mencalokno wong malih sing bener, Pak. Pancen menungso urip iki sugih iki menjadi. Nggih sabar mawon sampean niku sabar mawon. Pun. Sik. Napa, Mbak? Napa sing sampean goleki? Napa? Sampean masih nolak lamaran adik kula mboten masalah. Tapi sampean pon kemilikan barange wong. Milik barang napa? Kula wae mboten Mbak Yu, betul tas berlian, tas tumbas Jerman. Sampeyan golek kan bayar sing kasih kari sampean kena. Kanjoni sor kene Pak. Sing yo tak delok. Tak delok Pak. Tak mentok ini tak mentok. Iya. Tas. Iya. Tas. Tak mentok ini ya ta. Gelek apa? Tas. Gelek tak warnane apa? Tas ireng berlian. Iki lho apa iki lho? Iki lho. Iki lho kok kempet iki lho. Kocok ngene iki yo. Kan bayar. Gelek iki koyo ngene dudan iki apa iki? Wah. Mbok Sudiro, Mangak wali emprok. pun sampean mriki. Sampean mantuk kondo anak sampean Sudiro nek lamare sampean saiki pun kula trimo, nggih? Wis sumbeng mun sedhi-sedhi masalah niku wis sampean sanjang Sudiro. Ya wis gak apa-apa. Ya wis. Nggih, Bu. Wis tak dongakno ae wis. Ya wis. Kamu lho, kang bayar. Nggih, tas pundian apa? Niki sampean kiting Mbok Sudiro. Nggih terus. Kula kuwatir, soalé marjuki niku arek mafia minum. Nggih. Mabukan menawan. Wah, nggih kuwatir kula mbiyen ngene tengah dalan benten napa-napa. Kula kitinge. Nggih kula titi mau nggih. Bu,
Ya gak apa-apa, Bu. Masalah pribadi kok dikatut-katut nambah biyen-biyen ya, Pak. Pancen ngono, Bu. Ayo dilanti apa kedadiane, Bu? Ayo. Sulastri dadak Lurah Tanjung Tani nampa lamaran iku. Nek sing ditampa wong soge mbleget dhuwur, apa? Kene wis kadusen dadak nampa wong kiri mencul. Nek ngono wong sing nglamar nang Pak Lurah iki mau jelas liwat kene. Tak kerantine nak dalan kene nek atik ketemu aku tak kopo. Adek. Oh, ini gak ngerti. Sulastri ku calon bojone Marju. Kok kon teko nang pendopo kelurahan ngelamarno anakmu? Kon golek doko nang ndi lamaranmu diterima? Apa? Golek doko nang ndi? Aku gak ngerti, Dok. Kok ngerti dok? Entek menyan pirang kilo kon? Aku yo gak ngerti. Wong tuwek, wong desa, kesa-kesa, wong kiri mencore. Dina iki awakmu bali nang pendopo kelurahan Tanjung Tani. Terus dadi lha kok? Lamaramu iki mau batalno. Lah kok enak. Wong lamar aku wis diterima karo Pak Lurah kok mbok kon batalno. Sulastri ku calon bojone Marjuki. Wis ngerti, tapi kan aku wis diterima karo Pak Lurah. Ning kon diterima jelas gawe cara sing gak beres. Mangane dina iki bali nang pendopo kelurahan batal lo lamar. Gak iso. Oke, ning cakemmu. Batal lo lamaramu. Gak iso. Oh, tuh. Ya.
iki lho Marjuki iki. Kon niku lho kok mumet iki kon niku ki. Ji. Kenapa? Ngene iki lho mbokne Sudira diajar karo Marjuki. Terus ngomong jenengan wau kula keting ngene mburi niku wau. Marjuki. Nggih, Pak Lurah. Kok apakno Mbok Sudira? Kula ajar. Negara iki negara hukum. Aja gawe hukum dhewe. Nek umpamane aku gak trimo, bejate Mbok Sudira, tak laporno sing pihak berwajib divisi nek nyoto iku catu mergo kok gepuhi. Kon mlebu penjara Marjuki. Ning kula sajane mboten purun ngajar. Ning mboke niki kula petung sareng apik mboten purun. Kula mangkel. Niki lak ngelamar yoga jenengan. Iya. Karep kula niku jenengan kula keng mbok niki kula kengken batalno lamaran teng jenengan niku. Gak iso Marjuki. Sing ngomong ki aku. Nek kon main kalau apa sing dadi omong aku berarti kon iki maneni karo lurah. Mbok, niki kula kandhani. Ngeten, Mbok nggih. Nek wonten pendopo kelurahan lamaran sampean niku kula trima. Tampi sauntara wektu, Mbok, kula niki kandha karo sampean. Lamaran sampean saiki kula batalaken. Bener. Yan, dibatalno. Nggih, Pak Lurah. Mboten purun jenengan kali tiyang kirim mencuri kados ngeten iki. Berarti jenengan batalaken niki nampa Marjuki. Oh, lho, rungokno Marjuki. Aja keliru penemu salah penapa. Aku batalno lamarane Mbok Sudira. Aku duwene Giri Patembol. Gandeng ana perkara sing ana bali kelurahan ilange pusaka Jangkung Lono. Aku ngarepno Giri Patembol. Sapa ae sing bisa nemokno pusaka Jangkung Lono balik nang bali kelurahan. Nek wadok tak aku dulur sinar wedi, nek lanang tak pek mantu. Nek ngoten kantun pinarak Pak Lurah. Wis Lurah. Wah, ricik enom iki. Trengginas. Trengginas apane ya gak Trengginas iku. Ya kuwareken iku. Kuwareken oleh ngelek iki malah mburi embuh. Mbok Sudira, Saking semene. pun dilajeng-lajengake miturut ing tangis, Mbok. Sampen kandha kali anak sampen Sudira. Nggih, pun Nek kula mulai. nggadahi Giri Patembol. Mbok menawa yen anak sampen Sudira saged balekaken pusaka Jangkung Lono nang bali kelurahan. Menangka judule kabeh kayu pasrah marang ngarsane Ah, Gusti nggih. Maha Kuwasa. Pun sampean Nggih. Nggih, Mbok. Napa nggih wonten pusaka Jangkung Lono? Aku gak bakal mbejuk perkara iku. Ono yo. Aku ora. Pancen bener pindah sing lapor to. Sampeyan kondo anak sampeyan Sudira. Pun mular. Nek umpamane anak sampeyan Sudira pusaka Jangkung Lono mesti bisa. Donang pun sampean. Sampean sajak yoga sampean. Wis kula dongaken nggih. Dongan kali. Ya wis sing hati-hati. Kabane kabolo. Terus pundi Gus Lurah? Monggo dilanti mbok menawi Nggih. saged tinggal ketemu bali ing pusaka Jangkung Lono timbul tadi. Tanduk tadi. Nggih monggo. Lah iya sing mbok mang lho. Udah lo ngelamar tau omong-omongan. Omah oleh ku ngenteni. Terus iki mang aku tujuh aku jangan nyusul. Mikir aku. Mosok wong udah ngelamar ora disusul. Tapi iki kebawacut iku mbok. Sadurunge budal iku mbok tak omongin, Mbok. Nek nang omahe Pak Lurah gak usah ngomong liya-liyane. Cukup iku wae, Mbok. Tapi kenyataannya kayak ngene lho.
diterima katoke. Ngene lho, Mbok. Sing jeneng Lastri karo apa aku karo Lastri kok ya aku sih, Mbok. Terus sampean apa? Menangis-nangis barang gak diterima ya gak berarti Lastri duduk jodohku ngono ae lho. Sapa sira sing nangis? Lho aku iki dudu arek cilik iki lho. Nek wong mari nangis yo ketara, Mbok, ngono lho. Nangis. Aku mang lho liwat embong lho. Anak motor. Lho, Muat pasir. terus sampean Angin aku lilipen ngono. lilipen. Walah, tak kira iku mang sampean nangis, Mbok. Terus yo apa, Mbok? Sakwise sampean nglamarno aku, terus tanggung jawab Lastri, ya apa sampean iku diterima tagak ngono lho, Mbok. Oh, Heeh. lamar aku mang diterima karo Pak Lurah. Diterima? Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus, Mbok, kira-kira kapan Mbok gawene? Aku yo kerja-kerja didik ngono lho, Mbok, mosok nganggur ngene iki. Tapi Apa? Oh. diworongno. Ya apa sih? Sampeyan ngomongi sing bener kok, Mbok. Ngarep ngomong diterima, mburi-mburi diwurungno. Sampeyan aja beda aku kok, Mbok. Nek diterima terima nek gak ngono lho. Ana apa sih ngomong karo aku? Ngene lho, Nak. Sakjane lamar aku mang diterima, Nak. Heeh. Terus diwurungno. Mergo ndek kuniku ana wong sing jenenge Marduki nglamar yen gak diterima. Oh, berarti padha ngamare sampeyan diterima. Lah terus Iya, Marduki gak diterima. gak Nak. diterima terus ya apa wonge Mas Duki? Terus aku iki mang atine lara Wong muring-muring. gak diterima kok muring-muring iku lho. Ya keliru, Mbok. Ngono terus ya apa, Mbok? Ya terus aku iki mang nek dalan dicegat karo Marduki. Ra. Dicegat Marduki perlune nyegat sampean lha apa, Mbok? Ya aku dikongkon murungno. Terus sampean gelem. Aku ya gak gelem. Gak gelem. Gak. Wah, ngene wong tua aku sampean, Mbok. Terus Mbok ya apa, Mbok? Barang aku gak gelem. Aku diajar Marduki kaya rada. Lho, tibake sampean nangis yo bener-bener sampean nangis diajar karo Marduki, Mbok. Oh, alah, Mbok. Nek ngono sing cara yo duduk wong liya aku dhewe, Mbok. Mbok. Aku njaluk sepuro karo sampean, Mbok yo. Umpamane sampean gak tak kongkon budal nglamarno nang Lastri, Mbok gak mungkin ana kejadian kaya ngene, Mbok. Mbok. Sampean, Mbok. Tumeh wong gak duwe digawe sembarangan karo wong liya, Mbok. Saiki ngene, Mbok yo. Aku tuturno, Mbok, Marduki kok ndi, Mbok? Marduki kok ndi aku diarani anak, Mbok, dilapuri wong tuwa kok ngene gak trimo. Aku gak tega karo sampean, Mbok. Terus karo sampean iki yo apa, Mbok? Aku nyoleki Marduki cengkeh piloro sampean gak oleh. Terus yo apa karo sampean, Mbok? Aku ngerti, Mbok. Aku ro, Mbok. Marduki wong sugih dodo brono, Mbok. Tapi sak dugi-dugi awak digawe bales wirang sampean sing kaya kene iku gak teko ngono lho, Mbok. Aku mati mbelani wong tuwa lahir batin, Mbok. Tume wong sampean gak gablek digawe sia-sia karo wong liya kaya kene, Mbok. Jajale, Mbok. Ana perkara apa lan ana masalah apa sampean aku dolek Marduki gak oleh, Mbok. Dadi sampean iki mangyo diwurungno. Lamarane Marduki diwurungno Pak Lurah duwe sayembara, Mbok. Terus sayembarane Pak Lurah iku sayembara sing yo apa, Mbok? Apa iku gak pokal gawe
Nek pancen Pak Lurah Tanjung Tani sayang karo kaya ngono, Mbok. Buat-buate aku iki terus lahir batin karo anake, Mbok. Tak dolekane mula tak jaluk Mbok yo sampe kudenku Mbok yo. Aku iki denono, Mbok. Aku jange putan dolek pusaka Kiai Janji Londo, Mbok yo. Nek sampean gak dolek aku dolek pusaka, Mbok. Berarti sampean sing mendono aku katresnan karo Lastri ngono, Mbok. Masih cara ya apa, Mbok? Buat aku iki tresno lahir batin, Mbok. Tak dolekane, Mbok. Ngono lho, Mbok. Nek sampean gak ngolehi lho, Mbok. Apa aku iso kelakon urip barengan karo Lastri, Mbok? Wis ta, Mbok. Pokok sampean ngideni, Mbok. Omongane wong tuwa padha karo ibarat penggantung, Mbok. Jelas aku iso, Mbok. Nek sampean aku gak lanjoleki terus aku iso urip barengan karo Lastri, Mbok. Iya, Mbok. Iya. Ngono, Mbok. Iya, Mbok. Aku budal, Mbok. Aku budal. Aku budal, Mbok. Ya apa? Mbah, aku Marjuki sing teko, Mbah. Suarane Marjuki, Mbah. kon. Waras. Ya waras, Mbah. Kok suwe gak tau muncul Nadia? Kok njanur gunung eling karo mbae. Ana parigawe apa? Ini, Mbah. Jange lombok gak enak rusuh ngene. Wes gak enak. Murid-murid ngene iki kongkon ngresiki ta lah. Lho ya wis. Ya wis gak kurang-kurang. Ya maklum Tamune akeh, Mas. Tamune akeh, Mbak. Ngene, Mbah. Iya. Ya Aku mrene nemoni Angko Desin Mekor. perkara apa? Aku seneng karo arek wedok anake Wak Lurah Tanjung Tani. Terus Tak lamar karo Mas. Tresnaku ditolak. berarti ya dudu jodhone, Bek. Kok iso dudu jodhone ya aku sampeyan? Lah ditolak. Yo gak, anane ditolak iku ana wong kere mencure ngelamar mrunu. Oh, kalah saingan. Kalah dhisik ngono. Kalah saingan, makane isin nek Marjuki kalah karo
wong kere mencuri. Bener, Dak. Mulane aku teko mrene reka daya kena ya apa? Lah iki. Lek perkara reka daya ngenak arek wedok pengen kok rabi. Lek ancane iku jodoh. Senajan bebasan iku diling-ling ana segara geni. Mari ngono gunung Sapitu bakal ketemu ning kosok balen. Kosok balene. Kosok balene senajan kon reka daya ya apa ae lek ancen iku dudu jodohmu. Ya gak iso tangi kelamun dadi bojo. Nek ngono sampean iki gandeng renteng belani wong ngono-ngono iku. Gak belani Marjuki. Ya gak ngono, Nak. Cuma terus gandengane terus suwe gak tau mara. Mara katene rabi mergo ditolak. Wis ngene, Mbak. Ya apa? Ngomong mbek sampean tambah bulet. Ora aja. Ngene. Ya apa? Sakwise aku ditolak karo Wak Lurah. Wak Lurah lak nampa lamaran teko wong desa. Ya, terus Tak kongkon batalno gak gelem. Pak Lurah akhirnya batalno lamaran iku ning duwe sayembara. Sayembarane Pak Lurah sapa sing iso goleki pusaka jagung lelono. Nek wedok diaku dulur Sinorwedi, nek lanang didadekno mantune. Mula dina iki aku melok takon karo sampean. ya apa? Takon ya apa? Kira-kira pusaka jagung lelono iki nang ndi? Oh, ngene. Lek kon takon bae iku pusaka jangkung lelono iku gak ada teko kene. Nah, ndi, Pak? Ancen pusaka iku tindhe desa Tanjung. Ancen nalika semono nalika mbah iki poso gentur tapa. Iku ana pusaka sing katene melok jenenge pusaka jangkung. Saiki ngene nak tak kandhani. Ancen pusaka iku saiki nduk kene. Pusaka iku nek kene. Iya. Nek ngono mapan kebeneran, Pak. Tak gawane tak dodone Wak Lurah. Lho. Nek aku iso nemokno pusaka iki. Ngertenono. Pusaka iku ancen duduk wadahe. Duduk jatahe. Iku ngono gak kuat. Sapa ae sing meksa bakal nemu blai, nemu cilaka. Pak. Pusaka iku tak gawane. Mbok wadahe kudu kuat. Wong aku iki murid sampean, mosok gak kuat nggawa pusaka iki. Wis, ngene ya. Aku wis ngelingno barek kon tak eling. Lek ancene kon meksa, lek ana apa-apane ana cilakamu aja nyalakno. Pusaka iku tak dadekne ana ing kamar ndukure gentong, tak buntel lawon putih. Ning eling tak elingno. Aja kok peksa. Mergo iku duduk jatahmu. Pusaka iku nek ndure gentong, mok buntel Lawon putih. Tak joko antik gak ono wani gor karo Marjuki blai. ngono. Lek ana apa Bong-bong rasaning atiku, Mbah. Mula dina iku, Mbah. Pusaka Kiai Jantung Lelono wis ana tanganku, Mbah. Aku melok kondo bareng iku. iya Mas. Tak silihe pusaka Jantung Lelono tak pasrane bareng Lurah tak jenengno. Duduk jatahmu. Waduh kena ngene iki. Singgo aja kanthi anu. Wis ta, Mbah. Tak selek pusaka iki. Ah!
gak manut meksa duduk wadahe duduk jatahe gak mesti nemu walak kono. Wong niku kena digawe conto iki. Masa bodho iki padepokan iki resi ana tuhukan ora atiku gak penak. Tak tututane, Pak. Ya sabar to, Kang. Aku lak wis ngomong, gak usah sampean melok goleki, gak usah cukup aku ngono lho. Makanya aku melok-mean. Sampean melok-melok terus ketoke kok awakmu mlakumu kok yo kena apa? Kena-kena dalam aku jauh pete. Lho nek kena-kena kapan ketemune, ngono lho. Kan penting wong loro sak ketemu. Iya, aku iki nek nang ndi mek sampean yo seneng, Dik. Tapi nek gak iso ndoleki pusaka penjalukne wong tuamu ya mosok iso kelakon urip barengan karo sampean iki. Ketoke awakmu ngewelak ngono ta? Heh? Kate ngomong aku iki yo wedi ngono lho. Terus mari ngono guk kene lho gak kenal wong kene barang iki lho. Njauk ngombe lho. Kandhani mangguk omah lak enak. Banyu kali sing penting bening gak apa-apa. Ngono ta? Heeh. Tapi tak dolekno ya. Sampeyan ojo nang ndi lho ya. Tak Suwe dolekno. tapi. Iya, Kak. Awas disuwiti arek lho ya. Kak. Kak, Kang. Cek suwe-suwe, Kang. Siapa maneh? Iki dalane. Kowe Sulastri. Sulastri. Sapa awakmu? Aku Marjuki. Mas, Marjuki. kok koyo ngene? Apa sing kaya apa? Aku ngleboni giri patembayane wong tuwa lanang ya Lurah Tanjung. Sapa sing iso nggawa pusaka Kiai Jangkulana utawa Mas Ranang Lurah? Iku bakal dipek mantu barek Lurah. Lah kon temeka kene iki ana parigawe apa? Aku goleki. Goleki pusaka pisan. Iya. Apa bener iki pusakane wong tuamu tindhi desa Tanjung Tani? Oh iya, Sendila. Tampanono, Dik. Sulastri, Sulastri, calon bojoku temen. Wis. Jane iki kan duwe awakmu ya. Ya, Termasuk awakmu tresno. duh, ya tresno, Dek. Nek gak tresno lapo aku doleki pusaka Kiai Jangkulana. Iki sementara tak gawone. Aku iki ngelak. Lho. Terus Aku golekno banyu. tak dodono kasih sayangku bareng kok tak dolekno ngombe kene kene sih. Tak anteni. Iki sing digoleki. Tanise, Kang. Apa iku? Iki sing digoleki. Lho ya iki pusakane wong tamu. Iya. Teko ndi awakmu, Mang? Teko Mas Marjuki. Marjuki. Lah saya
bakal tau bekecek kemesisan tak pateni kok. Barek Lurah Tanjung Tani. Lah saiki pusakane nanti. Ceritane ngene, Mbah. Aku dibejuk barek Sulastri. Pusaka bareng tak pasrahne Sulastri mlayu, Mbah. Bener-bener tindih. Sakjane gak dibejuk mergo mlayu. Apa, Mbah? Mergo wedi karo praenmu. Apa Marjuki? Apa kurang gagah, kurang ganteng? Kon gak ero. Loh. Marjuki tetep gagah, ganteng, Mbah. Lho sawangen rupamu. Waduh! Aku jalan sepura bareng sampean. Dene waktu aku wis gak kaya menungso maneh, Pak. Timbang aku urip ana alam dojo, Pak. Aku luwih pecah aku jaluk mati, Pak. Patenono aku, Pak. Marjuki. Sopo joku? Lak terus sadar mergo awakmu kliru ya wis tak lek anjen awakmu kepengin balik kaya wingi iku sing tak jaluk kon njaluk sepura topo ana ing jerone guwa Gunung Kendhil kaya ngono Mbah dina apa aku miwiti budal topo Mbah saiki ndang budalo ora usah ngenteni colok lintang padange yo tambahi pangestu Mbah ya supaya aku mulya jati-jati temaing uni Mbah. Muga kalis ing sambikala balik kaya wingi uni. Sing ati-ati. Matur nuwun, Mbah. Marjuki. Arep dikoyok ngopo ancene ya kaya anak. Kudu guling kok begah. Kowe sapa? Kula Sudira niki Sulastri yogane Pak Lurah Tanjung Tani, Mbah. Sing. Nggih. Sing kok gawa pusaka. Niki pusaka Kyai Jangkung Lono. Lho, kon kok kuat. Sapa? Jan. Lah niki putrane kula niki Sudira niki wau. Yogi Marjuki. Tapi kula mboten percaya Marjuki biyene ku ganteng kok. Kepethuk Ancen Marjuki ku mergone kenek walate pusaka Jangkung Lelono iku mergo duduk jatahe meksa kepengin rabi karo anake jenenge Lastri iki. Lah kula kok mboten napa-napa kula. Lho, kesuwure ngeten iki mboten berubah belas. Enggak berubah blas. Ya pancen kira-kira iku ngono jatahmu. Ngoten nah sakniki ngeten mawon monggo diteraken teng Pak Lurah ngoten mawon lho, Mbah. Lho, iki. Lho, Pak Lurah. Kumpul sik iki niki mbok kula niki. Oh, sampean. Bapak niki anak kula Sulastri. Oh, alah wis. Nggih, Pak Lurah. Lho, niki kiripat tembang sampean kula. Nggih niki. Pancen niki rumiyin niku dugi wonten padepokan kula nalika kula tapa. Pancen niki ngoten tindhing pusaka Tanjung Tani panjenengan lurahe berarti bali. Nggih, Bapak. Kula matur nuwun sanget dene napa Bapak saged nulung lantaran dugi Bapak guru saged kecepeng dening anak kula Sudira. Ngoten. Niki ngeten, Bapak. Kula sampun kawetu omong sampun nganakaken Giri Patembaya. Sinten mawon sing saged nemokaken pusaka Jangkung Lono. Nek wedok kula aku dulur Sinarwedi, nek lanang sik muda tumaruna bakal kula pek mantu. Nakane Sudira. Oh, berarti niki pancen dadi jodoh. Ngeten Pak Lurah. Nggih, nggih, Bapak. Niki sak wangsulipun pusaka Tunjung Jangkung Lono. Nggih. Jangkung Lelono wonten ing Desa Tunjung Tani. Nggih. Kalian niki pikate jodoh yoga dika. Nggih, nggih, Bapak. Nggih, Mbah.
niki minangka kaca bengkala. Mula sing apik monggo digawe, sing ala ditinggal. Nggih, nggih, Bapak. Muga-muga lelakon mulai purwa madya wusana. Niki mahanani ingkang kagungan hajat jenenge napa? Mas Roni kali Mbak Rani. Lah Mas Roni kalih Mbak Roni dadi manten. Nggih. Mbak Rani kan dados temanten sakniki dadi rumah tangga sing sakinah mawaddah. Amin, amin, Bapak. Ugi sak keluargane muga-muga kalis ing sambikala. Nggih, nggih, Bapak. Kudune dateng Ludra Karya Baru. Muga-muga tansah pinaringan slamet anggonipun nglakoni tanggapan. Nggih, nggih, Bapak. Muga tanggapane Ludra Karya Baru tansah kathah lan bareng. Amin, amin, Bapak. Semua anggota kabeh pinaringan slamet. Amin, amin. Ning sampun lali. Monggo benjing daupe pinanganten yoga ndika kalih Sudira diramek-ramekno ditanggapno Ludra Karya Baru.